wacaka wakuri wakahola wakahola ini bilang lagi wakahola suci nganu dulu ya wabah rahmah itu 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 jadi takolan dia dan dia buat takolan dan untuk aku betul ini buat takolan atau yang buat takolan karena takolan betul itu buat dia buat terlalu masalah kayak rotulan ini adakala jannata huwa dari nafsi ya taman disebut uangnya adakala jannata jannata huwa dari nafsi ya taman dari nafsi bismillahirrahmanirrahim wata khala lan mandi utamanya pusat ahad jamna tahu yang kebunnya ahad kebun itu dimaknawan di orang-orang sawar kawir kebun pusat hubungi kelawan sartaning balane ahad ya tufu kang mubeng-mubeng sopa ahad di kelawan sohibihi wayurihi lan merohakan sopahat hi ing sohibihi asmaroha ing piro-piro buah-buahe jannat terus ucapannya akad ana aktaru mingka malan wa azunafaro ana utawi isun iku aktaru luwe akeh mingka tinimbang saking siro, siro ini sohib apa ini malan bandane wa azu lan luweh mulyo apa ini nafaron konco balane rawangi ya sagat aasyarata degese konco rawangi watakola lan manding sobahat jannatahu ing kebone akad bisa kibi kok malah ngono piye kok ngono ya terus balane ya ya tufu kang mubung-mubung sapa akad di kelawan sohib ya anjere jana wa yurihi atmaroha walam yakun lan boten ngucap sapa akad ngucapaken jannataihi ing lafal jannataihi iradatan krono ngarepaken lirodoti maring taman pertamanan wakila dingijabaken iktifaan bil wahidi ngarap cukup kelawan lafal mufrote ahad wawa utai ahad iku dolimun nafsihi wong kang alaya maring awa diwini ahad bil kufri sabab ngelampai kufur kala ngendika ngutap sobahat ma'adunu antabida adhi abada wa ma'adunu sa'ata qa'imatan wala irutitu ila rabbi kala ngutap sobahat ma'adunu ma'ani bima'nafi orang nyono-nyono isun
anta beda yen to ilang etan adi maksudnya ilang adi ikilah jannah abadan selawase wa ma'adhunu lan oranya no isun asa'ata ing dino kiamat wa imatan ingkang jumeneng. Jadi maksudnya dari nekuni nanggon tanah perkebanan mau ora nyono-nyono nek bondo dunya bakal ilang, ora nyono-nyono nek kiamat bakal teko. Zaliman nafsihi maksudnya ngono mau. Lara ilus itu lan dan bala akan isun lan temen dan bala akan isun ila robi maring pangeran isun fil akhirati ing dalam zaman ingkang terakhir ala zakmika ingatase apa mau penyipta ira la ajidanna khaira minha mungkolaba yakti teman namu isun khairan ing kebagusan minasaking jannah mungkulaba ing gon bali marjian gon bali kola terus genten ngucap lahumare akad sopo sohibu kantane akad wawa utai akad sohib wawa utai sohib iku yuhawirhu mongkang jawab sapa sahibu ing akad yuhawirhu kang jawabi sapa sahibu ing akad yujawi buhu jawab sapa sahibu ing akad akafarat billadzi khalaqa khalaqaka min turab suma min fatin suma sawaka rajula akafarta ana ta ngupuri sira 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 mukhatabe bareng akad billadzi kelawan zat billadzi sing apa mausule bimakna zat zat Gusti Allah khalaqaka kang dadakaken sapa ladi ing sira sira akad min turab saking lebu di anna adama si nabi adam khuliqa dindada akan sopa adam minhu saking turab suma minat fatin mongkonduni saking mani putra nabi adam saking mani maksudnya kanjeng nabi minurin nabi isa niku min ruhin minni saking mani saking mani sumasawaka mongkonduli dadaaken sempurna sapa Allah ing sira adalakan dadaaken sempurna sapa Allah ka ing sira wasayyaraka lan jejegaken utawa ngrupakaken sapa Gusti Allah ing sira rajulan ing dadi wong lanang walakinna latabin isun ay asluhu utawi asrine lakinna lakin ana iki cara nahune dadi lakinna mau asale lakin ana mungkin den leh apa lakin ana lakin mungkin den leh apa harakatul hamzati harakati hamzah dieleh maring ilanuni maring nun akhudibat awad dan buang opal hamzatu hamzah summa udhimat mengudir ilumakan opal anunun nun fi misriain dalam padanin nun terus dajinya beripun lakinna anun wa utawi kerakuan tapal wadah mirsaan tafsiruhu mertelakaken hu ing apa mau mertelakaken hu ing kirujuke hukin mari nanti iki mau mertelakaken hu ing sik tak golek dhisik
bertelakan, ya. Bertelakan si sekongkon ayat awal ayat pun dimulai. Bertelakan itu dimulai. Tafsirhu mertelakan hu eng se dia kawitane mung iki wong kadene ayat hu eng kaitan ayat mau di gimana? Iya, kita jannata ini dua ribu mau dong. Kaitan ayat. Jadi rusuhnya maling aku ya, rotu-rotu. Jadi dimulai tafsir humor terakan. Gimana mau kita jannata ini dua? Durado apa jumlah tu jumlah batau sausi kiltal jannata ini nah mungkin orang dipaski ini Arab maksudi kangelan tufassiruhu mertelakan hu ing kiltal jannata ini apa al jumlah tu jumlah batau sausi kiltal jannata ini wal makna utai maknane ana utai sun iku aku lu ngendika isun Allah utai Gusti Allah Rabbi pangeran isun wala usyrik ku lan boten nyukutaken isun bi Rabbi kran pangeran isun ahajan kula sokotaken ing wong suwiji niku boten ngoten wala ila ilta khulta jannata kulta Masya Allah la quwata illa billah walaula lan kena apa walaula hala iltakholta walaula hala iltakholta lan kena apa ora manjing siro manjing ke mlebu jannataka ing kebonan iro kulta ngucap siro inda i jabaka nalikane gawakaken sira gawakaken gumunaken biya kelawan jannah hadza utawi jannah masyaallah napa ingkang ngersakaken ing ma sapa Gusti Allah masa ing napa ingkang ngersakaken ing ma sapa Gusti Allah la quwata boten kagungan kekuatan mau iku maujud illa bila angin kekuatan binai kelawan pitulungi Gusti Allah illa bila angin kelawan pitulungi Gusti Allah fil hadisi indana hadis ikapa nangkohannya dicatat ini man utia khairan min ahlin au malin fayakulu mongko ngutas sopaman inda zalika nalikane mengkono-mengkono uktia ngoten ngutapakan Masya Allah ing lafal Masya Allah la kuwata illa billahi lam yaro orang ningali sopaman fi injurni khairan makruhan ingkang den sengiti kalau suri bin hadisi yang dalam hadisi kanjeng Nabi man sabane wong uktia den wei sapa man khairan ing perkara kang bagus bayan min ahlin saking apa mau bucu wadon utawa bucu lanang nek wong wadon au maren tuwa diparingi bondo fayakulu mongkong uta sapa man sing utama man utia indal dalika nalika mongkol-mongkol utia khairan
ngucapaken Masya Allah ing lafal Masya Allah la quwata illa billahi lam yar ora ningali sapa man fi injurune khairan makruhan ingkang den napa menika kethingi mboten. Dadi ganjarane niku kathah sanget diparingi Masya Allah la quwata illa billah. Agung ganjaran niku agung sanget. Di samping diparingi niku angsal napa menika nek cara nyuwun telo paringi telo wonten. Terus tambah ganjaran sing Insya Allah niku mboten saged ngitung kecuali Allah. Intarani anak. Lan iki nek ana kok ngene iki terus dicatet pinggire iki kok ngono. Kanggo apa mau pekeling besok nek wis nang bermasyarakat ngono. Intarani anak. Lamun ningali sira ing isun dhamir utawi lafal ana iku dhamir faslin. Bainal maf'ulaini antaran maf'ul loro. Intaroni lamuni ngali siro ing isun ana utawi isun. Aku ngucap sopo isun mingka saking siro. Malan aku lu jadi aku lu mingka malan wawadan fa'asarobi ayatiani khairan min jannatika. Intaroni lamun ningali siro ing isun ana ya isun akulah ing wong kang luwih gedhe akulah ing wong kang luwih gedhe mingga apa mau tinimbang saking siro apalne balan malan bandane wawaradan lan anake. Fasa mongko menawa Robi sapa pangeran isun ayak yane yen ten paring Robi ing isun khairan ingkang luwe apik amin jannatika napa ketimbang saking kebonan ira jabe sarti utawi jabe syarat bayar sila ngeculaken ngeculakan alaiha ingatan jannah khusbanan ing bledek lapar khusbanan jami'u khusbanatin eswami ko piro-piro bledek eswami ko bledek minasamai saking langit fatus bika mongko dadi apa jannah jannah ini perkebalan dek mau kemaki ngoten soiden dadi bumi kang rata zalakon kan mlesetaken dilamakan ardon malisan bumi ingkang apa mau mlesetaken lae dudu kang ora bisa tetep ali atase ardon apa kodamun dilamakan saking aluse dadi tanamane mun tak ludes di apa mau ora arek dene bledek sebab apa saka kemaki niku wong mau aus bika mauha ghoran atawa dadi apa mauha banyune jannah ghoran dadi asat mau banyune apik bening mili mancur gemblidik iso entek kuasa Allah. Iki maksudnya yang nek diparingi apa kabeh kuwi kudu disyukuri, aja timbul kemaki. Nek terwaten aja timbul kewek. Fasa Rabbi ane. Bimana ghairan bimana kang asad. Lafal ghairan atpun ala yursilu. Diatapaken berarti lafal ghairo bimana ghairo atfun yaitu atof ala yursilu diatapakan lafal yursilu lafal ghairan mau diatapakan ini lafal yursilu duna tusbihu ora diatapakan lafal tusbihu ora ngilatnya li anal ghairo ghairo kestu lafal ghairo mana asad di banyu
di anahura amai karena setune asate banyu layata sababu ora dadi sabab apa waron anis sawa iki saking pira-pira bledek ngeten iki li'anal ma'a li'anal ghairul ma'i ghairul ma'i suni asate banyu la yatasababu ora dadi sabab ngoten anis sawa iki saking oleh disamber bledek falastati alahu talaba mongko ora kuasa sira lahu maring mak talaba ing amrih banyu wis asat tapi menah khilatan rekodoyo tut riku kang nemu apa khilahu ing mak dia kelawan sabab khilah khilatan ing rekodoyo tut riku kang nemu sira hu ing mak dia kelawan sabab khilah wau hito bitamarihi fasbaha yukolibu kafaihi alama angfaqo fiha wa ukhita landen apa mau tepungi kerusakan utawa den limputi kerusakan apa bisa mari kelawan buah-buahaning apa mau ahad buah-buahan ahad rujuke mari ahad biar jen kelawan piro-piro wajah biar jen doptil sabikoti kelawan wajahe karo kakang dingin majanate sartane pekebanan akad bin hilaki kelawan rusak fahalakat mongko dadi rusak apa samroh fasbaka mongko dadi sopahat yukolibu murak maleaken sopahat kafai ing apa-apa kelorne akat nadiman khale getun wata khasuranan khale nalongso alama fakoin barangkang ngerksa sopa apa mau ngeragati alama fakoin barangkang ngeragati sopa akat pia injiruni jannah fi imarati jarati indalan kangkun dandani perkebonani akat entak piro wae saat nalika sambil berdek ludes total iku sebab saka omongi dewi sebab tindakane sing ora bener Gusti Allah mboten ngijini bagaimanapun manusia sugih kaya apa derajate luhur nek tekabur-tekabur ki ora suwe bakal ludes apa apik wong iki kudu tawa untuk istiqomah ngono mula ahli ngaji insya Allah seger noto awak pikiran insya noto ora tukul tekabur ora tukul pamer waya khawiyatun lan ya utawi jana iku khawiyatun iku ambruk sakitatun ambruk ambruk iki ora ambruk jur ambruk mboten maksudnya ludes mau tanaman yang tak rusak salah liko mboten ala urusia ing atase apa anjang-anjanging khawiyah anjang-anjangi jannah anjang-anjangi nek cara kene kan anjang-anjang ya anjang-anjang ati maknane meneh piye wong anjang-anjang cara kae dhisik kae cah pondok kae urung tak traktor kae nandur apa aja kok pring-pring ngono kae lho wata doa imihaya tegese saka-sakane jannah dikira mikrono kanggo anggur biang sakotot kelawan runtuh apa doa imiha suma sakotot mengruntuh apa alkiramu anggur dadi nek anjang-anjange wae iki ambruk otomatis apa mau
nganune ya entek, kurmane anggure ya entek. Apa meneh? Wit kurma kurmane ambro ya wite kurmane entek. Wala kuru la ya laitani nam usyrik bi rabbi akhadda. Wala kulan ngucap sapa akhad. Maksud saya ya lintabeh iiling-iling lintabeh paedah iling-iling laitani napa menika kepengen isun lan usrik boten nyukodakan isun birobi kelawan pangeran isun akacan ing wong suci. Terus tobat dek merasa neng nasi sudah mendai bubur kasar kudus ya wis param takunna fi'atun yang suruna min dunillahi wa makan Allahu muntasira. Walam takun an orano lafal takun boleh diwaca dengan bita iklan tak takun wala ya ilan ya tadi nek tak ini apa mau tasniah mu'anas nek ya mau waib walam takun walam takun sawa unsami lau kutu akhad fi'atun opo pantan jama'atun tegesi golongan yang suruh naukang nurungi opo fi'ah Wuing akad mindu nilai sangkelian Gusti Allah sama sekali boten saged. Mboten kabeh. Mula siang dan malam selalu pitulung Gusti Allah selalu kita sumut. Inda ilak ya nalikane rusake janah. Janah iki perkebunan. Pamakana pamakana muntasira. Dan orang-orang sabahat muntasiro wongkang oleh pitulung inda hilakia nalikaning apa mau rusak janah binafsi kelan sabab rusaknya sabab soko omongi awak diwining akad munalikal wilayatu alhaku wa khairun sawaban wa abukom unalika mongkono apa mau kiamat ayyaumal kiamat istina kiamat awilayatu tegesi pitulung pitulat kilwawi walayatu anasratu tegesi lafawilatu bimakna pitulung wabi kasiran kena diwaca wilayatu nek wiratu al-maliku menguasani jadi mau ajeng jeneng waca walayatu boleh wilayatu boleh hanya nek walayatu bimakna pitulung nek bi kasriya malaku ki kraton utawa nguasani bimakna nguasani saged kraton saged lillahi alhaqu wa khairu thawaban wa khairun wa abqa kabeh mau apa mau alwalayatu utawi pitulung lillah iku kagungane Gusti Allah alhaqu ingkang hak lafal alhaqu bi rafi kelawan den waca rafa lafal alhaqu sifatun wali wilayati wilayata atau walayata nek diwaca jel alafal haku sifatun jalalati sifati lafal jalalah jadi nek waca alwalayatu sifati alwalayatu alhaku ingkang hak dinail ahad nek diwaca alhaki jadi sifati lafal jalalah sifati Gusti Allah alhak kukang ngehaki al-haqi kang haqi jadi tergantung si pembaca si kori nek birofi sifatun wilayati wabirijari sifatun jalalati jalalati dilahir wawada Allah khairun iku apa mau zat ingkang awe kebagusan
uta badat ingkang aweh ganjaran, uta ingkang paling ganjaran. Bila sawabi saking ganjaran, wali kan liyane sawab. Laukana lamun ono sawir, yusibu iku paring ganjaran sapa wair. Jadi Gusti Allah lah ingkang paling saesane paring ganjaran. Dibandingke kan liyane, liyane iku nek paring. Niku mau nek paringmu tetep kathah Gusti Allah oleh paring ketimbang liyane. Kuwi nek liyane paring. Mosok liyane kok iso paring. Mana Gusti Allah. Wah khair lan ulih bagus apane wapko apa mau bekasane lafal khairun wa ukuban bidomil kofi basukuniha ukuban kena diwaca ukban jadi bidomil kofi basukuniha kena jadi ukuban itu diwaca doma. Nek diwaca apa mau syukur ukban akibatul lil mukminin maknane yaiku pungkasane wong mukmin mukmin kabeh wanas buhuma utawi diwaca nasofe karone akoban ala tanzi ing ajeng tamyiz diwaca akoban wa khawa dadi iki ngene waca wa khairun sawaban wa khairun aqoba kita bias apa nih aqoba bungkasan wa tirimlahum matalan khayati dunya kama in angzalanahum minas samai faqtalata bihi nabatul ardi fasbaha namasi asiman tathurru ruhulia wadrib ndadekno sira Muhammad asare Muhammad marang Kanjeng Nabi. Dasane Kanjeng Nabi niku dados usah Gusti Allah kan ngajak datang umat e mukhatabe datang umat semuanya. Wadrib lahum ngantuk makler aku. Wadrib lahum. Manjing jangkir ya. Gua nang sebab jam istirahat laren. Manjing jangkir. Ana sing tidak ikono. Watre plan dadekno sira Muhammad. Sayyar dadekno sira Muhammad lahu maring kaum. Likaumika maring kaum ira Muhammad. Masalul hayatid dunya. Utawi pungka misile urip ana ing donya. Lafal masalul hayatid dunya maf'ulun awal. Jadi lafal matal haidunya iku mau maful awal ing misile urip ana ing alam donya kamain kaya banyu apa kamain mau maful sani angzalana kan nurakan isun hu ing ma minas samai saking langit bahtalata mongko dadi campur di kelawan ma eta kasih pada kasih kental mboten banyu karo lemah dadi kental bibasa binuzulin ma'i sabab temurun ing banyu apa nabatul ardi tukulan ing bumi au intazi atawa dadi campur apa alma'u banyu binabati kelawan retukulan fazawi mongko dadi kental wakasunalan ini fazawi mongko dadi apa sigar fazawi dadi sigar wakasunalan dadi bagus. Sudah bukan rujuk nanti ki. Apa nabati? Jadi ki,
fahtala pada dicampur bi kelan sabab ma taka ifa tegese kental bisa babi nuzuri ma iklan sabab temurun yang banyu apa sing campur nabatul arti cukuran yang bumi au itim zajil mau atau campur apa banyu binabati kelawan tetukulan farawiyah mongko jadi seger farawah mongko jadi seger farawah mongko jadi seger tanamannya karena kudanan mau wakas jadi apik apa nabat wakas jadi apik apa nabat sebab kotoran banyu mau pas bahkan mongko jadi apa nabat soro jadi apa nabat nabatan hasimian apa-apa tukulan ingkang ajur rontok garing uripe entar antunya iki ngono kuwi aku sugih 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 sesuk mati yene iki desa iki omah telu ya tinggal kosong sih yene ya akeh entuk tinggal mati kabeh ora ketemu. Mbah takir ku apik omah. Apa amanggol kok semono ngatung ngono nak tak tembunge. Nek kok ngene. Kudu apik. Watane wis mewah kok. Tinggal mati ya mati tinggal. Ya ngono iki nek totone ngono mau. Jadi maksudnya asiman ya so, ya pas bahkan mongko dadi apa nabat soro dadi apa nabat nabatun iku nabat asiman ingkang ajur ya bisan garing mutafarikotin kang pisah-pisah apa adza'uhu piro-piro jus-juse nabat tadiru kang ngewur-wur hu ing nabat ngerti ini tangsir dusi ngewur-wur ing nabat watu farku kang misah-misah wong nabat ingkang misah-misah ngono apa aryahu pira-pira angin wata dadi dadi ngilangaken apa angin bi kelawan nabat al makna utai maknane sabaha nyerupaken sapa Gusti Allah adunya ing donya den surake binabati kelawan tetu kulan. Jadi sabaha nyerupakan Gusti Allah adunya itunya binabati kelawan datu kulan. Terus kasuna fayasilu fatakasuru lagi. Asale apa mau? Apa mau? Sabat sabaha dunya binabatin hasanin faya terkibir faya bisu ya fataka suruh jadi asale nabat mau nanganu hasanin dukul apik medung saya faya bisa mau jadi garing sesuai atau jadi pecah-pecah dunya yang menunggu mau ana tinggal. Mula kula golek sing ora di sing barang katinggal ngelmu ingkang manfaat. Fata faraka mongko dadi bisa-bisa apa angin wa pikiratin lan intensai qiraat arihu. Sing penting ora riyahu, rihu. Nek nurwan tadhur riyah, mongko waca rihu niku sik kenging. Asiman tatrihu rihu matrihu wa kana wal ana sapa Gusti Allah kula saen suci mutadirat ingkang kuwasa qadiron ing wong kang kuwasa al malu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu sholihatu Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa Allahu akbar. Ngaten iki. Bakana Allah ala kulli syai'in mutadhir. Al malu utai bondo.
wal banun lan banun, banun iku apa? Anak lanang. Zinatun iku dadi mufaes uripe ana ing alam donya. Ya tajamalu dadi nambahi bagus. Yuta jamalu den gawe pepaes-paes. Yuta jamalu digawe mabri masyurai digawe paes-paes. Apa bihima kelawan karone banun lan malon via injaran dunya. Yuta jamalu gawe paes-paes. Apa bihima karone banun wa malon via injaran dunya. Warbaqiyatus sholihatu utawi sekarine ingkang bagus, as-solihatu ingkang bagus-bagus, ya utawi bagus solihah, mengucapkan subhanallah, walhamdulillahi, wala ilaha illallah, wallahu akbar, zada nambahi, sopo bagus sayang ulama, wala khala wala kuwata illa billahi, khairun ikulih becik, inda robika mungguh, tingersane pengarahino, apane saban ganjarane wa kharunul fiti apane amalan olae den angen-angen amalan olae den angen-angen ae mayu amalo barang angen ing ma sapa insan manusa wayar juhur ngarep-arep sapa insan hu ing ma indallah ala ngersane Gusti Allah ayo subhan ayo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim pengelo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala khala wala quwata illa billahil aliyyil azim subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar wala aku anjur kelingan anu pas arep melontar jumrah akobah bareng anu rombongan Iran anu ucap anu sing tilawah bareng suara ni api-api. Walakala wala kuwata illa billahi junabi arbat armontal jumrah ngono. Anjur kelingan dong ngono. Apa ni sorono lah wa. Ila akhirih. Sudah ditotongi. Itu pun nang kene tok ora apa.